Awakmu iki kan kudune kan sing awake cilik ya. Metrope nang cilik ya. Ya aku ben Naira guys, nek bojoku temasen nang gek ning gone ajike ning Jambe. Dadi waktu memang aku wis metu karo Pak Sobat sore nang Nebrasko. Saiki karo Mbak Naira. Rame ora guys yo. Soale iki dekane rame yo ya. Iya, kan kita ke jembatan paling kare. Yo. Gak kan apa jenenge? Sik. Lah, Soale rame guys. Mendekati Lebaran. nih nganti kamu gak bisa ngevlog. Iso rame pal. Oh. Minggu rame teko ndi? Dinane minggu malah teko nganu. Teko kan jembatan kene iki. Rame nae. Iya, ki rame, guys. Delok kene jabo-jabo. Kene ae. Oke. Go, guys. Terus Kok rame. Yo. Teko kono. kapan esok? Apa? Kan aku esah. Mau larang. Sana ada 11 sana. Iya, aku lagi ada di Kan dhuwur apa kan besar? lat bawah saja. Bawah. Ya. Ya, bawah. Sini kan tapi sih. Apa? Kayak wangi nih senang. Yang ra iso mlaku nae. Tenang. Tenang, ra iso mlaku. Yes. Naira pokoknya. Nilai. Gimana weh? Merah apik nae. Kambine kan iki ya. Merah. Ukurannya cilik-cilik ya? Yo karep nae. Krem-krem yo gak apa-apa. Kami tunjukkan kepada seluruh pengunjung Nature Fashion bahwa Nature Fashion akan segera tutup. Mohon penuhi barang belanjaan Anda, jangan Gak sedeng nae, yakin. Gak sedeng. Ukuran berapa? atas kunjungannya selama Ukuran piro? dengan kami tunjukkan kepada seluruh sedeng, Nay. pengunjung Nature Fashion bahwa toko Nature Fashion akan segera tutup. Akan segera tutup, guys. Anda jangan ada yang tertinggal atau tertukar, serta kami ucapkan terima kasih atas kunjungannya. Selamat malam. Panggilan kami tunjukkan kepada seluruh pengunjung Nature Fashion bahwa toko Nature Fashion akan segera tutup. Mohon penuhi barang belanjaan Anda, jangan ada yang tertinggal atau tertukar, serta kami ucapkan terima kasih atas kunjungannya. Selamat malam. Ukurannya piro? Enak, guys. Kilo 38 boleh. Enak. Iki piro wi? Yo gak sedeng, guys. Terus untuk ini guys, kambingnya Naira. Iki piro wi? Orang arah sedeng. Sekarang gak 41 ya 39. Kok nih? Golek lah. Wedi. Sikil gede mayo yo. Ndak yang anu aja. Wis akeh sing kosong ini ukurannya. Kalau nih, rono menggo awas nek bocah. Lucu benar kuwi ya. Marun ya. Guys, habis guys. Jadi mau cek guys.
Amin. Aku kok dijak obak belian Naira guys sesuai di Yowi Marun. Pi. Iya. Karem. Aku manut aja guys. Sampai tutup guys loh. Tutup ngarepnya. Ini. Wes. Biasa. Tutup guys. Tutup. Majak fashion. Tapi ukuran 40. Nggak kan golek lowongan wis sampai tutup guys. Masalah dagangnya kalau aja enek wong ngantri wes dul tuku sesuk mek ngono nene. Aduh aku waktune ya wis rene dhewe mbek Pak Gopal sesuk aku rene melok motor dhewe kekes ngantri bayar wis bayar. Oke kita pulang guys wis astagfirullahaladzim dan yes. Nganu pantes lek kuwi benggo Terima kasih. Kak tuh lambi pemirsa. cocok ya nyanyi kenapa kok entra ke anu. kudungnya Ngene iki ya. Itu kudung ngono kuwi nang. Iya, Dewi ya? Kok kudung abu-abu ngono kok. abu-abu duwi. Iya. Sing mudah ya, Tri. Pas. iya Toska Aku pamer kok bisa seneng aku gak tahu ndak kelambi ya Allah, ganyeng. gila dengaran biasanya nganu ya mak ya Sampel kok bisa aku. isu kuamar gorene guys kelambine Iya, lah aku seneng tas. wis ning pasar iya ning pasar mang Ya Allah ya. ketok antep kok Gusti Allah ya. Adil ya aku nek aku ngono tidak. Wedok kelambi mbak kondi ngono mlawan. ya biasanya ya oleh nenek kok ngene sapa dik mang Ya Mbak Ulan. Mbak Ulan ya biasanya nganu kulaan Biyen Mbak Se Mbak kayak aku kaos ngono ki nek kayak ya apik dari kalem 34 sakmene. Untuk papat tuh saiki kentana dhike kok ya. malah gamis loh kayaknya Aku Ngeri. ngorok terus aku ya Allah. Ya Allah. daliane mang ya nek dikek ngene ki ora Ya dikai tapi aku gak ero, cuma aku dhewe langsung. iya maksudnya ki Mbok ngene iki mbok. iya maksudnya lek ngatemi kok nganu ngono lho jojis Tak kei ya ono napa lah Mbak aku sama dia ngono terus dereng aku. Lah, iya. Aku dikai ya seneng Mbak Ulan. api lek mbek pantes sih Kak ya. Wes Kaya pas. sama anak pak. gak apa-apa ki kok tak jangkep 2 menit kok ora apa-apa kok jenenge nganu cah Ketak nang tak langsung kayak iya. Pas kok gitu. Ya pas Terus tak jajal deh. kok roh ya nek sampean sakmono Pas ya Allah. kulane kok pas ya isu-isu wis Ndak dia. walah api lek Apa pamer Pak? tak kira apa nak ya isu-isu ya nak ya tak kira apa ki mang tenang kok aku iki tak kira mang nek apa lek sampean iki Apa gabahi pamer sik betul dia. tambah semangat Iya. mepe gabah entuk klambi walah guyang-guyu nek denge ngene aku loro ngonaan kok mbek nganu ni jere ngono heeh Jurungku baru ke pasarnya ya saya belum baratus sah. sampean wis ya aku wis berat Weteng tapi sono piye lek wetengku musola. menek-menek Ya gak banyak banget. Ngono ki ya aku pengen banget rumahku terus kok terus.
Sampai Iki lho. Oh iya. Prei paling. Iya lah ya wis kok. Nangane berang dodol pas. Heeh. Lah ngene pas ki mau tak tendem. Pas lek tenan kuwi. Karek kerudungan. Karek kerudungan. Kudunya sing Waduh ora dodol. Pas guys. Gara mak ayo gelem ayo. Kalau nek atine seneng ya ngene iki ae. Ya piye kuwi ini abu-abu gak apa-apa. gak apa-apa iki. Iya Abu-abu. apa? Kembangane jane gak Ireng. putih ya kena yo. Kanune apa? Ya Allah Mbak, aku gembira sekali Mbak Ulan, ya Allah pas. Ngetokno ya lek ya nek seneng dikeki wong aku yo ngono kuwi ya Allah. Api tapi kok yo cocok lah. Ada yo pas sak men. Sikile gak usah ngetokno ngono lho maksude. Ya sama nang sendek ngene iki. Dikai sapa? Mbak Siska. Hmm. Gede lah yo. Sing jester kok Tri. Ya. Terus tak kuwek ngene dhewe. Heeh. Terus ngisore tak potong dhewe tak jewet bengi-bengi sampai bar. Tak nggo terus apik. Ngene Apik, sing. iya. Tak gede. Ngisore tak kethoke kok tak potong 10 cm aku potong iki. Kuwi pas kok, gak sampe ketok. Wis pi ngono ae gak sampe cilikno, gak sampe ngono lek. Pas. Wis cocok Ya wis. pamer. Ya antara iki wis lagi kurang bener-bener dimasak